warga badhe nyuguhake kecerkak kanthi irah-irahan sadar lan owah titianing pangarep-arep. Ing saben pawiyatan mesti wonten para siswa ingkang gadhah watak lan sifat ingkang beda-beda. Wonten ingkang rajin, santun, tuhu ngudi kawruh lan tansah ngupados paring ingkang paling sae kangge mangsa ngajengipun. Ananging wonten ugi siswa ingkang kagolong nakal, remen nglanggar paugeran, kersa mbantah dhateng para guru. Asring boten mlebet sinau sare nalika pelajaran lan boten nate garap tugas ingkang dipun paringi. Loh, orang budal sekolah wis jam piro iki? Nggih Pak, kula wau kesiangan. Mangkane to. Wis turu rasa dalu. Nggih Pak, kula bali rumiyin nggih. Walah, untungnya gerbangnya ora ditutup. Aduh, dari mana? Esa, sampean mana iki sing telat? Wis dikandani bola, balik kok gak digobres blas. Delok dikai hukuman apa nes ta ben kapok. Ngapunten Bu, kula kesiangan. Ya kuwi terus alasanmu. Pas saiki nomor bu kelas. Nggih Bu. Nyuwun sewu Bu, surane kula tetep lebet. Loh, Esa kok telat meneh? Iki wis kapan piro sampean telat? Nyuwun sewu Bu, kula wau kesiangan motore angel diuripake. Ya wis saiki nang lungguh, tapi eling lho, bisa meneh kowe telat tak hukum tenan. Wah Bu, dihukum mawon niku saben dinten mboten wonten kapok-kapoke. Nggih Bu, matur nuwun sanget. Saiki dibuka buku halaman 80 sampai 89. Banjur soal-soalnya dikerjakan tak ditulis nggih. Nggih Bu. Esa, Esa, sampean to ora kerjane tugase? Kula ngantuk Bu, mungkin mau kula kerjake nggih. Sampean iki dikongkon garap kok malah turu wae. Nggih Bu, mungkin nak saged to kula kerjake. Nek selama iki karo guru kok gak sopan ngono. Lah iya karo guru kok bantah ngono. Dasar ngono sing apik. Wes, saiki wis dielingi kancamu, aja dibalengi meneh. Saiki ndang udah digarap ya tugase. Nggih Bu, aku temen nggih. Haha, saatnya cah bisa neni. Wes gak usah garap. Kok baca pusing siji ngono terus ya? Terus gak usah ngomong. Wah, ana sing nyeblong iki. Wes kowe meneng ae karo guru. Iya ya. Terang lho nae karo guru. Tak delok-delok kawit mau Esa kok gak mau kelas ya? Lah iya bahu dia ngeblong. Disuai ngono. Selamat siang sedanten. Sugeng siang Bu. Kepriye kabare tasih semangat sinau? Nggih Bu, tasih. Saderenge diwiwiti Bu Hani absen rumiyin nggih. Nafita, kula Bu. Naila, kula Bu. Wulan, kula Bu. Esa, wonten apa mboten? Kalau enten Bu, nanging jam pelajaran ketiga, nambah saat ini Esa boten wonten teng kelas. Nggih Bu, padahal lare jalan mlebet kelas sedanten. Lah bocah ae ngeblong. Kepriye Naila? Ngeblong? Kok iso? Mboten Bu, mboten Esa mboten ngeblong. Naila, ayo ikut ning rono Pak.
CCTV, larek niku medal lewat wingking. Sampeyan ngerti niki. Ya Bu, kula syukur aku, lareke cuma mboten menandang hasil mawon. Bocah iku kok ana wae tingkahe bendina. Bijeng kula aturi tiyang sepuhe dateng sekolahan mawon Bu. Jenengan saged hubungi tiyang sepuhe sabu. Nggih, betul. Saged. Assalamualaikum Pak, sugeng sonten. Niki kula Bu Hani wali kelasipun Esa. Waalaikumsalam Bu. Wonten napa jenengan nelpon kula Bu? Ngapunten nggih Pak, karepe kula ngubungi panjenengan iki badhe ngaturi yen benjing panjenengan diutus jalan sekolah Pak. Amargi putrane panjenengan damel masalah manlih. Astagfirullah Bu, esa pancen uang kandhane. Nggih Bu, besok tak teko. Ngapunten nggih Bu. Nggih Pak, sama-sama. Monggo Pak, wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nuwun. Sing rawuh kanan. Nggih. Sing rawuh Pak, monggo nggih. Nggih. Kula nyuwun sewu nggih Pak, putrane panjenengan akhir-akhir menika asring damel masalah dateng kelas. Nggih Pak, kula kepengin panjenengan ugi ngertos supados saged paring piwulang dhateng putrane panjenengan. Yo kowe kok iso koyo ngene. Bapak iki wis nyambut gawe. Saben rino ngasek wengi. Kowe kok iso ngrepoti guru koyo ngene. Tas sekolah nang iku ben pinter sasa. Punten Pak, Esa sampun lepat. Esa menganggap sekolah iku mboten wigatos. Bu, Pak, kula ugi asring ngajak Esa supados males sinau. Ngapunten sanget nggih. Sing penting saiki sampean loro gelem owah. Contoh kanca-kancamu kuwi kaya Novita, Pulan, padha sregep sinau, ngerti tanggung jawab ngajeni gurune. Nggih, Nggih Bu. Bu. Ngapunten Bu, nggih. Esa pun ngrepoti jenengan. Mugi-mugi Esa dados luwih sae nggih. Nggih. Kula tak wangsul riyen nggih. Nggih, monggo Pak. Monggo.